Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi ajma'in. Amma ba'du, kajian tafsir Al-Quran, maka tafsir Rujalah lain kita lanjutkan. Ayat ke-99 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah Yunus ayat ke-99. Walau syaa rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Walau syaa lamun ngersakake sapa rabbuka pangeranmu, hai Muhammad, la'amana maka yakti padha beriman sapa man sekabehane wong fil ardi ning bumi iki. Kulluhum ya sekabehane man. Jami'an halis kabiannya. Jadi memang ada orang yang di garis ke tetap kafir. Tetap kafir. Na'udzubillah min dzalik. Mungkin awake dhewe klebu sing di garis ke orang yang beriman ya. Hatta dikesowan ngersane Allah. Apa anta apa temangka utai sira Muhammad iku tukrihu meksa sapa sira ana saing menungsa bima kelawan agama lan bima kelawan sesuatu lam yasya orang ngersakake hu ing ma sapa Allah Allah minhum saking apa jenenge annas. Ya Allah ngersake diparingi pitutur wonge ora iso mlebu Islam nggih dadi wong pitutur sing diparingi Allah hatta yakunu sehingga ana ono sapa annas iku mukminin beriman kabeh lah ora kaya ngoten kamu tidak bisa memaksa begitu. Jadi tugas dakwah kita itu butuhnya nyampe no, yeah. Yeah. Soal ono wong wis didakwai tetap dalam keadaan kufur dan mati dalam keadaan kufur ya wis urusannya Gusti Allah. Dan kewajiban kita ngikhtiari wa maka nali nafsin lan ora ono ikuli nafsin kedua wawaan apa antuk mina yang tak beriman sapa nafsin illa biiznillahi kecuali kran iradai Allah kersane Allah wa yaja'alu wa yaja'alu lan dadi'ake ngono sapa Allah ar-rijsa ing azab ail azabat kese azab ala lazina ing atas wong akeh la yaqilun sing ora gelem mangenangen sapa lazin ya tadabbarun kese ora gelem mangenangen sapa lazin ayatillah ing ayat-ayat e Gusti Allah muling juru maza fis samawati wal ard qul katakan Muhammad ail kufar di Makkah tegese wong kafir kafir di Makkah unduru padha ningalana ganti angen-angen sapa sira kabeh madha ing apa ailadhi tegese ing perkara bisamawati wal ardh ing dhumroko langit lan bumi minal ayati saing bener-bener tanda-tanda adallati kang nuduhake ala wahdaniyatillah ing atase keesaane Allah Ta'ala
Dua entah. Nak wong gelem doi kabeh berat bagaimana keteraturan alam semesta. Bukan hanya menciptakan alam Allah itu, tapi juga membuat semua itu teratur. Planet-planet berjalan sesuai garis edarnya. Melenceng sithik itu wabraan. Ya. Kiamat. Umur berjuta tahun. Menunjukkan semua itu bahwa sang penciptanya satu yang mengatur satu. Nah, gak saya ngatur bilang-bilang kurang yuk. Bido-bido. Ternyata semua di bawah aturan main. Ya, garis edar yang selalu ditepati. Yang ngatur Allah satu. Wa ma tuhnil ayatu wan nur. Wa ma tuhnilan ora. Gawe cukup. Opal ayatu piro-piro tondo-tondone Allah. Wa nuzuru lan utusan-utusan sing meden-medeni. Jam'u nadhirin. Ai huwa tegese utara fal an-nuzur. Iku jam'u nadhirin. Jam'u lafal nadhir. Ai rusulu tegese piro-piro utusan. Angkau min sang kaum layuk minun. Kang ora beriman sapa kaum. Jadi wong iku capek wis ora iman ngantek mati. Meskipun utusan-utusane Allah wis dikirim rasul-rasule nabi-nabine. Meskipun ayat-ayat Allah tanda-tanda kebuktian kebenaran dari rasul-rasul Allah ya wis ngerti, tapi tetep wae nek boten capek kafir yo ora percaya. Nih. Fi ilmillah indra ilmuna Allah gitu. Aima tanfa'u tegese ora manfaati kepo al ayat lan nuzur mau ora manfaati hum eng qaumin la yu'minun. Pancen wis dicap ora beriman iku yo wis pira wae tanda-tanda. Eh zaman Nabi Musa mukjizat dengan pirang-pirang ya. Sangang mukjizat diparingi Nabi Musa. Fa hal yantazirun aib fama yang tazir untuk seorang podo nunggu sopo kaumu bitakzibika kelawan sebab membohongkan kamu Muhammad illa misla ayyamil ladzina kecuali kaya sepadane dino-dino ne kaum kholau kang wis lewat sopo alladzin min qablihim saking sadurunge kufar maka yaku minal umami saking umat-umat dhisik aib misla waqa'ihim tegese sepadane kejadian-kejadiane al-umam minal azabi sang azab. Ya nek pancen do terus nekat apa kuwi membohongkan kamu Muhammad ya kaya nasibe bakal kaya umat-umat sak durunge ya kena azab. Qul mutapa sira Muhammad fantaziru mongko padha nunggu sira kabeh zalika ing al-azab inni sa'atunga ingsun ma'akum sertane kalian iku minal muntazirin termasuk golongan wong sing padha nunggu kabeh. Ayo kita tunggu bersama. Summa nunajji rusulana walladzina amanu summa nunajji nurik nyelametake bulat bali nyelametake sapa ingsun Allah al mudhari utai bentuk mudhari iku li hikayatil halil madhiyah kanggo nyeritake kondisi sing dhisik di sewaktu dulu kami telah apa kami telah sedang ngene kami telah sedang menyelamatkan mereka itu rusulana yang utusan-utusan kami waladzina lamun akeh aman kang padha beriman sapa aladzin aminal azab bisanya azab mereka para utusan kami orang-orang yang beriman bersama mereka kami selamatkan waktu itu kadzalika halikayadin kunu al inja menyelamatkan hakon kelawan nyoto alaina ing atase ingsun Allah
nunji bakal nyelametake sapa ingsun Allah al-mukminina ing wong sing padha beriman annabiya ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu lan sahabat-sahabat Nabi haina ta'zibil musyrikin nalika wong musyrik padha diazab. Mulia ayuhan nasu in kuntum fi syakkim min dini al-ayah. Mulu katakan Muhammad, ya ayuhan nas, yang menungso, ayah ahla Mekah, hei penduduk Mekah, in kuntum lamun ono sopo seliramu iku fi syakkin ing dalam keraguan min dini sang agomo ku iki annahu yang satu menedini iku hakun bener wala a'budu mongko ora nyembah sapa ingsun alazina ing wong akeh alazina ing reca-reca tak buduna kang padha nyembah sapa sira kabeh min dunillah sang selain Allah ayu ghairihi tegese selain Allah wa huwa utawi alazina tak buduna min dunillah ghairihi mau iku al asnamu pira-pira reca risyakikum krono ragumu fihi yang dalam dini mu. Walakin a'budu, tetapi ini aku tetap nyembah Allah yang kusi Allah tak alladhi yatawaffa kang bakal jabut munasopo alladhi kum ing sirakabeh jabut yakbidu dikese jabut munasopo alladhi arwahakum ing nyawa-nyawamu. Itu salah satu ciri ketuhanan. Ciri ketuhanan itu ya menciptakan, mengatur, mencabut nyawa. Ya. Hati-hati nyawamu tangannya Allah. Ya. Orang yang nyat, yang tangannya poro reca-reca umur. Wa umir turan aku diperintah an aku na abi an aku na kelan yen to ana sapa ingsun iku minal mukminin termasuk wong sing padha beriman iku perintahe Allah lila wis diucapake iki kanggo ingsun an aqim tegese ya yen to ngurusake sapa ingsun ngurusake sapa sira wae ingsun ya tegese yen to ngurusake sapa sira Muhammad wajhaka ing wajahmu wa lurusake ridini kanggo agama hanifan ale condong maring kebenaran aima ilan tegese condong ilahi maring ad-din fala takunanna maka aja ana temen sapa sira Muhammad iku minal musyrikin termasuk golongane wong sing menyekutukan wis senajan lingkunganmu do musyrik kabeh Muhammad ora sah katut aja katut wala tad'u lan aja dungo nyuwun sapa sira termasuk ibadah ay wala ta'bud aja nyembah sapa sira Muhammad min dunillahi saing selain Allah ma ing barang-barang apa wae reca sing bentuke apa wae la yang fa'u kang ora manfaati apa maka ing sira in abad tahu lamun nyembah sapa sira hu ing ma lamun mbok sembah to ora ana manfaate wala yang dulu lan ora bahayani apa ma mau uga ing sira ilam takbut lamun ora nyembah sapa sira hu ing ma mau ora cara-cara iki mbok sembah ya ora manfaat mbok ora-ora mbok sembah ya ora mado roti fa in fa'ata moko lamun seumpamane sira Muhammad nglakoni zalika ing ngono lah nyembah ibadah pardon kelawan seumpama bainaka maka saat sira Muhammad seumpama aja izan nalikane fa'alta iku minadh-dhalimin termasuk golongane wong-wong sing zalim. Bismillahirrahmanirrahim 107 wa iyam saska Allahu bidurrin fala kashifalah wa iyam sas dan lamun ngenani ka ing sira ayu sib tegese ngenani ka ing sira sapa Allah Allah wiburin kelawan kerepotan
Kalau Allah menghendaki kamu lagi repot. Kafakrin kaya fikir. Wong fikir repot. Wa marobin lan loro orang repot. Balaka syifa mengko ora ana sing iso ngilangi aira fi ategese ora ana sing iso ngilangi lahu maring dur illa huwa kecuali ya Allah sing iso ngilangi namung Gusti Allah. Mula ora kena kamu duwe keyakinan aku mari kuwi sebab aku ngombe dudrek misalnya. Iku ora kena. Jadi meng masilah gitu. Dengan pelantaraan, bodrek itu hanya pelantaraan. Orang ana sing kaya kamu dadi kiai gedhe misalnya. Terus wong njaluk obat, Fatihah terus mari. Aja nganti kamu aku sing mareke salah. Sing iso mareke namung Gusti Allah, kita namung perantara. Obat yang ngono kuwi hanya perantara. Wa yurid lamun ngersakake sapa Allah ka ing sira bi khairin kan oleh kebagusan wala radda mengko ora ana sing iso ngalang-alangi iku maujud aida fa'at kisah nolak sapa iku ora ana sing iso nolak iku maujud li fadli maring anugrahe Allah allazi ya fadl arada wis ngarepake sapa Allah ka ing sira bi kelawan allazi. Kira Allah ngersakake ora-ora sing iso ngalang-alangi. Yusibu hale maringi sapa Allah bi kelawan fadl al bil khairi tegese kono kebagusan. Man ing wong-wong ya sya'u kang ngersakake sapa Allah min ibadi sang hamba-hambane Allah. Wa huwa halite Allah iku al-ghafuru zat sing akeh ngapurane ar-rahimu tur kang akeh welas asih. Mulane aja omong ngene mamane ana wong ahli pertanian wah di ngilmoni terus pertaniannya berhasil, jangan sekali-sekali bersombong menyombongkan diri itu karena saya hebat, jangan begitu. Jadi tetap bersyukur Allah, kalau Allah tidak mengendaki tidak bisa itu. Bu arep mbok tekniki nganggo model apa wae. Itu kudu jadi keyakinan orang mukmin kados niku. Kabeh kebagusan iku sing paring Allah. Mulu katakan Muhammad ya ayuhan nas. Eling-eling manungsa ya ahli Makkah, hei penduduk Makkah. Madja'a temanus nekanikum ing kalian apa al-haqqu kebenaran. Min rabbikum sayang pengiranmu. Faman mengkotai sabani wangku ihtada nompo pituduh sopoman. Fa innama yahtadi mengkotai nompo pituduh sopoman. Li nafsi kanggu kepentingan awak deniman. Nah dia menerima petunjuk toh. Yang untung dia, bukan Gusti Allah yang untung. Li anna sawabah tidak ihi krono satu ganjaran nompo pituduh iman iku lagu manfaat kanggo nafsihi. Ya, kalau kamu udah beriman, beramal saleh, itu yang untung kamu. Orang Gusti Allah untung. Wa man utai sapane iku dolla lamun tersesat sepeman. Fa inna ma yadhillu mongkang mesti tersesat sepeman alaiha ing atine nafsihi. Li anna wa bala dhalalihi karena saatnya bahayane tersesat iman iku alaiha balik ning atase nafsi. Wa ma ana lan ora ana sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh iku biwakilin. Wong sing bisa meksa kalian untuk pituduh. Wa ujubira moga sebab iso meksa sapa ingsun kum ing sira kabeh alal huda uga ing atase pituduh. Wis gampangane pituduh iku sangka Gusti Allah. Hatta jeneng Nabi nggih. Iku namung sarana seseorang dapat petunjuk.
Yattabi' lan ngikutana sapa sira Muhammad maeng barang-barang yuha diwahyoke apa ma ilaika maring sira. Wis ikuti aja jalur wahyu itu, eh Muhammad. Wasbir lan sabaro sapa sira Muhammad. Ala da'wati ngatasé dakwah. Dalam dakwah segala kerepotan yang disandang oleh Kanjeng Nabi kon sabar. Nah ini juga untuk umatnya, dakwah itu memang repot ya. Wa adzahum lan oleh miloro wong-wong kafir mau disakiti. Di Nabi ku nemen lho pas ning Mekah niku. Ya. Pernah diboikot 3 tahun. Tapi sebelum Isra Mi'raj itu diboikot 3 tahun. Jadi di kon pindah ning ngene satu lembah. Di situ terus kemudian dilarang keras melakukan transaksi jual beli dengan orang-orang kafir. Oh, padahal ini kono ya sudah ya seadanya, mereka makan seadanya. Kadang-kadang bisa makan gandum apabila bisa secara malam-malam secara rahasia membeli gandum dari orang-orang sekitar. Tapi kalau konangan dirampas. Juga yang ngoten kurkosone. Mula kamu mamane pas makmum menta. Pas makmum mamane nyawang bosen karo tempe, blek kok tempe terus. Tahu terus. Terus eleng. Jeneng nabiku ya Allah, sampai dahar pucuke wit-witan godhong-godhongan. Sampai karena tidak ada gandum, pucuke godhong-godhongan iku didahar sak keluargane. Nah kamu ilang kok yang ngono, sae ora enak, ora enake. Tahu tempe, iki ora enak putuk godhong to. Nak pengen nyoba coba wae ini kamu, ketoki putuk godhonge. Panganan. Ora mules. Wong ngoten niku Nabi di katos ngoten niku di boikot 3 tahun. Sak keluargane, sak bolo-bolone. Ku nek ana Mekah nek. Mula dari kejadian itu Kanjeng Nabi digawe gembira dening Gusti Allah di Isra Mi'raj ke kanggo meyakinkan kekuasaannya Allah itu besar. Ora pengen ngancurkan orang kafir begitu mudahnya, kanggo nguji ben umat ketika mendapat ujian juga tahan ya. Hatta yahkuma sehingga mutus sapa Allah Allah fihi min dalam kafir bi amrihi kan keputusannya Allah wa huwa halaita Gusti Allah iku khairul hakimin sebagus-bagusnya juru putus ai a'daluhun tegese paling adil-adili al hakimin wa qad sabara lan halite men sabar tenan sapa Nabi hatta hakama sehingga mutus sapa Allah alal musyrikin ing atase menghadapi wong musyrik bil qitali kelawan perang. Akhirnya Kanjeng Nabi diperbolehkan untuk memerangi mereka. Sebelum diperintahkan ora di apa-apane ya wis kira dikeproki meneng wae gampangane. Bismillahirrahmanirrahim wa ahlil qital wa ahlil kitab bi ahlil kitab bil jizyati kelawan bayar pajak. Surat Hud ya. Utai surat Hud iku makkiyatun bangsa Mekah temurune. Illa aqimis shalah kecuali ayat aqimis shalah al ayah au illa fa'allaka tarikun al ayah wa ulaika yu'minuna bi al ayah. Ada yang mengatakan kecuali satu ayat atau tiga ayat itu mah. Sing songgo
sing ning Medina. Kabeh diturunke ning Mekah surat Hud. Mi'atun wasnatan. 102 au 30 uta 3. Wa isruna lan 20 apane ayatan-ayate. Ayate ada dua pendapat. Ada yang mengatakan 123 ayat. Dan ini yang sesuai dengan mazhab Utsmani. 123, tapi ada riwayat hanya 122. Jadi ada yang dua ayat dijadikan satu ayat. Nah, isine padha. Surah Hud. Surah Hud iki kenapa disebut surat Hud? Nggih, kados biasane nama-nama surah itu diambil dari pembicaraan di dalamnya. Di dalamnya pada surat Hud ini ada pembicaraan tentang apa jenenge? Nabi Hud, nggih, Nabi Hud, tentang Nabi Hud. Nabi Hud ini kenapa kok dijentrekno karo surat Yunus? Meh padha nasibe karo Nabi Yunus. Jadi Nabi Yunus ya pertama-pertama do apa jenenge? Do niku do ingkar ngoten nggih. Padha wae. Nggih apa jenenge? Kaum Nabi Hud niku do ingkar ngoten. Enak Yunus arep disiksa kaume tapi siksa urung teko. Ming arep teko siksane. Gejala siksa akan teko. Terus ditobat kabeh itu terus sido disiksa. Ada. Nah niki kaum Nabi Hud niku siksane ngantek teko tenan. Ya wis. Tobaté ora kanggo nase. Sesuai setekotan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Tetap nganggo pendapat jumhur iku klebu barang-barang sing artine Allah yang Maha Tahu. Jadi kita serahkan dengan Allah. Allahu ta'ala Allah iku a'lamu luweh pirsa bimuradihi kelawan kersane Allah bidzalika kelawan kenalah alif lam ra rane sa alif panjange lame tiga alif nggih alif lam ra ngoten nggih. Kitabun aihada tekesutai iki Al-Quran iku kitabun sebuah kitab. Uhkimat wis dikukuhke apa ayatuhu ayat-ayat kitab bi'aji bin nuhumi kawan susunan-susunan sing gumunke wabadi'il ma'ani lan makna-makna sing indah. Summa fussilat nuli diterangake ngono apa ayatuhu aibuyina tegese dijelasake apa ayatuhu bil ahkami kelawan pira-pira hukum wal qasasi lan kisah-kisah wal mawa'izi lan pira-pira petutur miladun hakimin khabir saking sandinge Allah sing maha bijaksana terukang moho ngerti secara detail ay Allah itu kese sang sisine Allah Allah ta'budu ay bi Allah ta'budu kan yen ta ora padha nyembah sapa sira kabeh illallah kecuali ing Gusti Allah inni satemene ingsun lakum kang sira kabeh
La ta'budu illallah kecuali Gusti Allah, inni sak temen ingsun. Innani apa inni? Innani ya. Innani sak temen ingsun. Sak temen ingsun. Jeneng Nabi maksudnya. Lakum kanggo sira kabeh minhu sae Allah iku nazirun. Nabi sing di kongkon meden-medeni umate bil azabi kelawan onone azab ing kafartum lamun kufur sapa sira kabeh wa basyirun nabi sing memberi berita gembira bisawabi kelawan onone ganjaran in amantum lamun gelem beriman sapa sira kabeh. Wa nistaghfiru lan tegese yen to padha njaluk ngapura sira kabeh rabbakum ing pangerane ro kabeh minasyirki saing syirik. Kalau kamu terlanjur melakukan kesyirikan dan enggal tobat njaluk ngapura karo Gusti Allah summa tubu nuli padha bali sira kabeh airdiu ilahi maring Allah bita hati kelawan taat amal kesaenan yumate nak kamu gelem ngono gelem tobat nasuha yumate moko bakal gawe seneng sapa Allah ta rabbukum mau kum ing kalian fi dunya ing dunya iki mataan hasana kelawan kesenengan kang bagus diti bi aisin kelawan penguripan sing kepenak wa sa'ati rizqin lan jembaring rizqi ila ajalim musamma tumeka mangsa sing tertentu wa utai ajalim musamma iku al mautu kematian engko ning donya iki ngantek sak matimu nak gelem tobat gelem istighfar nggih yo dicukupi dening Gusti Allah ning donyane. Lah bisa ning akhirat piye? Wa yu'ti lan bakal paring sapa Allah fil akhirati indal akhirah. Kullahi fadlin paring ing saben-saben wong sing duwe ke apa kebagusan fil amali indal amal fadlahu ing balesane fadlin. Sing donya amale apik, aja khawatir. Aku ngamal apik tapi ora ngomong ora roh. Wah, aku malah sing hebat nggih. Iku mengki sing bakal entuk piwal sing Allah malah lak ana jenenge sedekah sing sirri niku selain sing dianjurke kan sedekah sirri kanggo selain zakat. Iku dalam hadis yutfi'u ghadabar rabbi. Gusti Allah arep duka rasida. Bisa mateni kemarahane Allah mateni apa jenenge bulat-bulati kemarahane Allah. Wa in tawallau. Ai wa in tawallau asalnya. Lamun padha mengos sapa sira kabeh. Bihi ku in tawallau harfu ihtata aini utawi buang salah sisine tak loro. Aitu uridu tegese mengos sapa sira kabeh. Wa inni maka saat ini ingsun iku akhofu ngawatirke sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh azab yaumin kabir ing siksaane dina sing gedhe wa uta yaumin kabir iku yaumul kiamat. Kamrengos diajak kon tobat saka syirik so amal sing elek menuju kepada iman lan menuju amal sore kok ora gelem bengos. Aku khawatir azab kiamat nanti. Ilallahi maring iku maring Gusti Allah tak marji'ukum utenggon balimu. Wa huwa halaita Allah ala kulli syai'in ing atase segala sesuatu iku qadirun zat sing maha kuasa. Wa minhu lan iku termasuk kulli syai' asawabu utawi maringi ganjaran
wal azabu lan maringi siksa.